Halo, konco bapak kabeh, apa kabar? Sel tatu ngono, muga-muga konco kabeh iki diparingi seger waras lan dilancar rezekine. Bali maneh ning channel blog-blog, channel berisi resen video lan cerita hiburan, bukan bermaksud untuk menjatuhkan atau menjelekkan seseorang. Sepuran sing akeh yen misale ana salah kata sing tak sengaja maupun sing ora tak sengaja, tapi sadurunge lanjut tonton videone, aja lali konco blog-blog iki untuk tekan tombol like, komen, dan subscribe ben konco-konco kabeh iki ora ketinggalan karo video lan cerita terbaru dari host oblo-oblo iki, ya kan. Nah, kadang emang yo emang asli di kondo awak dhewe, kadang iki berpikir kan yo emang tanggung jawab iku gede, ya kan. Jadi awak dhewe iki dadi wong sing kuat. Nah, contohnya kaya niki mang bae cara ngandani. Berdirilah di atas dua kakimu dan berbuatlah dengan dua tanganmu. Hidup adalah tanggung jawabmu sendiri, bukan orang lain. Makanya kaya awak dhewe iki nek iso enggak perlulah ngandelno orang lain. Enggak perlu berharap sama orang lain, ya kan, karena awak dhewe kudu dieling-eling. Soalnya apa, tanggung jawab awak dhewe iki ya awak dhewe sing nanggung, dudu wong liya. Nek misalke wong liya melu tanggung jawab, ya kepenak ringan. Makanya jadi abote tanggung jawab ya pokoknya iku mang awak dhewe iki sing nanggung, bukan wong liyane. Nah, coba nek misalke wong liya melu tanggung jawab, ya kepenak awak dhewe iki iso leleh, ya kan, iso santai. Nah, kan koyo ini ku mang, makanya cara mbak iki malah ya wis piye jenenge, masalah mesti kan yo tetep ono. Cuma kabeh pastikan bakal ono jalan solusine. Oke, kanca-kanca, mungkin juga video suka aku, muga-muga kanca kabeh iki selalu seneng lan terhibur karo cerita singkatku. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.